turu sore wis kadhani kanggo sepo mengko sore kene tak crikuni kanggo sepo mengko sore Lalindes. Ayo pro konco awaruna rukuni Islam yo iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan nebi kabeh Islam yo iku lima Islam iku lima kon kang siji bisa sira kelawan ngaji kabeh pitone lakon bisa kabeh dalune bayar
ganteng tenan kowe. Kok ganteng to? Lho. Ya Allah ya Allah ya Allah. Mau dadi wong elek ya, Met. Iya, saiki ganteng. Iya. Saiki ana sinden barang. Sapa? Oh, saiki wigagone wis klambine kok ngene ana silit pitike pindah rono. Kok sik yo iki yo gone iki yo Mary. Nek klambine Andes Rokomet ki yo anyar. Yo iki piye gone iki yo do Mary. Do Mary. Anyar ngene iki tombok. Pajak tombok. Tapi aku bersyukur apa? Lek Aldut kuwi lah napa? Semangat pisan. Lah kok iso? Lotrok raine. Saya iki double. Mau mosok double. Andes mau mosok muni Aldut tapi ane ngene wae kok sarung ada ngendang priwis mang cincing ngene. Lah apa? Ya salam sik, Men. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak dhewe ning acarane apa? Acarane Lali ngono lali ngono. Mau aku ra sambutan no. Festival Kebon Kliwon yang ke-4 tahun. Ya, muga-muga tambah jaya sehat selalu. Sing nonton alhamdulillah tuh babak kok ngene nonton awak dhewe wae. Pokoke sukses jaya selalu. Iya, kita kenang apa tak gawe kok ngene. Aku mumet. Mau kancane ngadeg aku ndodok dhewek. Ayo. Lah kira rahasia aku biasa ati. Lah iya. Met. Napa? Iki lak aku melu latihan. Heeh. Andes tak tekoni. Komen kok ora melu nandi. Gek ngeterke bojone Pris. Ya kandhane bojoku wudune kok 4. Kok iso? Kambuh. Aku jenenge ra wudune kok. Lah napa? Silit pitik. Silit pitik ngawur masa aku bojo karo silit pitik lah ya. Ya wis. Rojate ya wis. Saiki ana gunane sinden nyanyi. Kudune nih ya wiogone saiki ganteng-ganteng gajal ndelok makune tawangi lha piye Mas Sahrul ngawur aduh robuse aja Sahrul ngawur ae Bos Rut nggih Aldut Mas Ucil lowo barang jadi wong ganteng ndi kae kampret kampret mau ganteng tukang dase lah sapa walah saiki bagus ale gaya padahal gebak telak pitik lho lek. Pokoke luar biasa malam luar biasa. Wes yo, saiki dilanjut lagu buat artis kita. Moga Mbak Rindi sini. Iya, kita harus Rindi Salindri. Wah. Rasa ganti-ganti jeneng ngono kuwi to. Ya ora ngono. Iya, ayo sini. Lagune sak-sak Oh, sak-sak aku ya. Apik no. Sing apik. Ngono. Ya iya. Aku ki yo Mary nek lambine Andes anyar ki asli. Waduh. Lah kono tuku 700 kok. Jare rasa ngono ku. Larangan dhewe. Piro? Awak Dek juta. Gaunku karo lambine Andes ki larang wong loro lho. Lah iya kene yo. Ya ora apa-apa meskipun ora bereng kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting jos. Sabar aku kuat kok. Kuat. Ora bereng apa. Sebenarnya kanca-kanca sedeng. Ayo, kolo-kolo. Lagune apa? Hah? Dik kowe. Apa? Bagongnya lho Bagong Lesneni Bagongnya. Bagong kuwi dan saiki guyune meseme ora iso dawa ya Bagong kuwi. Coba Bagong kok iso? Iya arah lek guyu iso dawa. Ayo. Wis monggo dikasih tembangi. Ayo Mas. Iki penjaluke cah-cah monol ki jan aneh-aneh lagu dia. Sliramu marang awakku mbok tinggal ngosawe apa dayaku saiki tak pakai ning janji-janjimu lali aku ojo lali anakmu. Sik kok sik iki Andes karo Pras ben rebugan sik. Makane wingi iki nek kon latihan ki mangkate gak sik. Latihan kok makan kok jam 11 ki lho. Kepiye? Kelingan mana? Ya. Dul. Kelingan rikala urip bebarengan bunga
hidupmu wis mulya banjur lali rikala zaman semono menana pena guru pena kerja pena jur lali marah aku sing mangkana janjimu lali aku ojo lali anakmu saiki wis pengin nyuwun pirsa sapa to bapake nangis atiku tambah uri aku tasih kono kuno aku tinggal anak tujuan wong tua urip ning desa tansah keloro-loro pancen saiki uripku wis mati nanging ojo mbok anggap aku wis lali jroning ati mung tansah ono sliramu luwe-luwe dadi sumpah jroning atiku pancen wis tak sumpah jroning atiku yen durung bisa keturutan karepku aku kalalipe wakasanmu wong tak jaluk sabar ngenteni kekakku yen anakmu takon sapa to bapakne kabeh ono wis ono beneri kanjana aku isi nyambut gawe mulyani anakmu kelawan duwe mulyani anakmu kelawan duwe wis ne sampun nggih iki benek sing ndak ucul. Nah, ana cagake apa pitu ki iso jentir ngono. Bila ana cagak Monas to. Iso. Gonku kok ora ono ya? Wah, angel. wajib nangin lanang wadon lurung wajib nangin lanang wadon lurung aja liyan yen kurang rusak bodomu aja liyan yen kurang rusak bodomu
Piye Des? Lanjut. Ya, dikasih lagu dulu Des. Iya, iki Prasis budak daru cek sabar. Iya, kita tapi lu latihan bingung cewek kaya manuk dipotas lho. Komet kue, iya, ya, iya, pas tinggal. Ya ngono kue to pet. Ya wis, saiki dikasih tebangnya dulu, yuk semoga. Mas Irul, monggo. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekadake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku yen kelingan marang siramu omayu koyo rinuci aku ketemu saiki aku iki katon nopo semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi ilo aku rangira yen sliramu cedro ingkang promo milih karo priya nanti sliramu mekadake ora atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso tuwa jiwa wis tak trimo pasrah karo wong salah semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi aku rangira yen sliramu cedro ingkang promo karo piro jan iki mau salah sapa nganti sliramu mekadake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso
Jane wis tak tambahi meneh. Meh tak tambahi meneh. Bendo diet lho, lemu-lemu. Kok ada iso membet-membet gitu? Kono geden bokong ya? Kok iso mewek-wewek? Walah. Oh, silite ra nganu ki. Bener emet lah ya Allah. Geden bokong ki. Termasuk malah mlotrok malah. Oh, alah. Malah nelek bareng, Met. Nah wis tuwa ki rada angel, gegeden Medicom. Ayo. Piye, Des? Kaya nganu, penangkal petir. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami saling berdoa, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami saling berdoa, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kowe ki Alfamart ki kepiye maksude? Kancane nganan kok ki ngiri dhewe. Kepiye? Des, jatah elek ru to? Iki PLA asline iki Andes kok le ngomone kok dudu dhewe kok. Ayo. Apa? Mau kae telepon kepiye? Anu lek Rudi aku bawane ngono. Opo? Iya toh? Iki ngene Des. Kepripun? Tadi ada amanat dari panitia bahwa panitia Festival Kebon Kliwon keempat ini mau memberikan piagam penghargaan untuk keluarga besar Citra Rimba Indonesia. Mohon untuk rekan panitia monggo untuk segera menempatkan diri. Piagam saya tak tompone sih. Piagam nek ana embel-embele sing nampani MC-ne. Oh iya. Sampeyan piagam itu ora apa-apa. Yo karang wong ngisor ki. Ya. Loh. Iki di syuting karo Bos Joko barang iki. Berarti sampean sen apa? Dalam Sampean sen apa? Baik, semoga untuk menerima satu penghargaan, semoga Bapak. Oke. Aku gendara sing MC. Ngono. Monggo untuk ketua panitia beliau Mas Sariful Fakih atas nama ketua panitia Festival Kebon Kliwon yang keempat yang mengusung tema ngunduh woing pakerti. Mohon berkenan untuk menyerahkan. Iki sing mampu Pak Ketua atau apa iki? Ayo, oh, tak wakili. Oke. Iya. Des, iki mikir dicekel Des tak. Oh, kon nyekel to, ngertine tak tambahi. Wis kadung ngono. Dipilih utuh. Ya. Nah, Pak. Mantap, pamit. Terima kasih. Sukses selalu untuk Festival Kebon Kliwon yang keempat. Tentunya rangkaian agenda acara sampai dengan tanggal 10 November yang akan datang. Sukses untuk Tunas Muda. Gayang dulu. Monggo dilanjut ontran-ontrannya Des. Ini ada agak cerita juga. Iya. Iki tak gawe ceritane ya kaya iki lagune Brotoseno. Andes ning kono ning kene kanggo. Jadi kelebihane Andes Anu untuk brongos. ora. Aku nang ngene iki ganteng ora. Oh, sik kok omong-omong anak. Ana tahu mateng dikromos. Apa artinya? Kelebihanmu ya untunmu brongos. Iya. Ya ampun Tapi ya balesnya piye, Jal? Bales. Ireng-ireng. Dicodol pitik. Iya. Senajan ireng
ning oh ya wis. Ning ceweke ora sithik. Bener. Ayo kowe. Iya kuwi. Kulum kunyah. Assalamualaikum semuanya. Lek Rudi dari aku paham. Ya wis, saiki nutup wis wajine Lek Rudi iki. Ayo. Oke, ini Monggo. satu adegan menceritakan ya perjalanane sebuah cerita yang wayang ya wae Brotos iki sam-sam Prasko ya. Ya. Rikata Dyan Bratasena Kampo puhing Bang Bintulu Sarira angladumo godeng wa simbar cocok yen ngendika gumalagar pindo guntur kadang penenggak mawa sindung yen lumaris minta tolong laptop dimatikan mas, semua laptop dimatikan, minta tolong kepada semua itu masih dimatikan, kita tolong ya. Membantu guru tirta ngepeti susue ganti dikian meneh datang panggih kasih neklok
Takkan meninggikan cipta bapakmu kapan dunungnya sejenis menang bisa dekorupsi sikrari dari Bandamu biru birma wafati susu ganti pikiranmu datang panggil kasih yo lepas waktu pusing nolok hatian kasih datang panggil kasih Citra Limba Indonesia. Budal ke mana ya toh? Gusti kang Maha Agung
paringono kekuatan anggone kula ingsun lagune sangaya diparingono keselamatan anggone kula pentas njaluk menika kanggo wacana bismillahirrahmanirrahim demit prajurit setan ora doyan Dukos tidak aku paringono keselamatan anggene Citra Rimba Ganjang alon lampah alon becik ketitik olo ketolo kang sifat manusia sing ati-ati lan aspodo nger anggon mulai makaryo anggon mulai kerja anggon mulai golek rezeki sing ati-atine Genyak lampahe para satrio ayo le budal sedang amora buku mati manunggale kawula Gusti kadang ati bakal ayo budal gak sing ati-ati ingsun dan apa piranti Allahumma sholli ala Muhammad
Zaman wis akhir, zaman wis akhir. Janji lu ngomong sedih cari semua kapranan jroning atiku nalikane sepisan ketemu jasan priyoga sulesyo wijaksono tanah Jawa dumugi ana segara kang nyata gane obahe ora kalah sampeyan oh
segoro kidul roro kidul kanjeng banget ing ramang segoro kidul. Tresnamu setelanku anane mung tansah ngelembono sasat ora nate citra mulo aku tansah nimbangi tresnamu kira mati ora ono liwat kang sumunar amung diko bagusanku sliramu pamit tugas ngayani merintah hayuni sesami gono kumuci keriyo besuki sok kapan anggonmu beli wis bali wis esok iki ndak dadi turangga subuh wis bali. Urung rampung? Urung ya mau sih. Ya. Susu Urung rampung? Batengan dadat rasa ing atiku barang kaprungu kabarmu nyatane sing kondur mung layangmu ora ngira kena kudu luar biasa. Tepuk tangan buat kreasinya Mas Andes. Bagi neng ngejam gue asisten mau. Gak asisten.